dulur-dulur selalu kompak. Ada Mas Marbo yang degeng, Mas Rebo Lenteng Agung, Pak Jamari Oh.
diajeng kene sayang. Aku mrene to, Mas. Kok iki kok suaramu kok ya malih. Ning buriku malah dirubung laler kowe kok malah. Aku nek kene to. Heeh. Ayo diajeng kok dia. Epa. Epa wi ngono kuwi lho. Aku gede karo Epa sing mari sing ora bener. Ning aku diajeng kok iso. Atot runtut tansah reruntungan. Ki ora wedi golek nggon. Epa, ayo prana-prana sesuk. Aku mrene. Heeh, golek nggon. Aku madhake rupaku kok, Mas. Ayo. Aper Dik Yati. Ayo, golek pasaran. Ing sarenu. Sawa. Ngene. Kang Mas Boge. Piye Cahayu? Aku wis suwe ora kepethuk. Heeh. Wis pirang minggu ya Mas kae. Iki awake dhewe pepisahan ki gantalan dina nganti minggu nganti sasi wong ayu. Lah ya atiku rasane kangen. Tenane. Lah kuwi kok ya. Aku nek bengi ki Mas ora iso turu. Mergo apa Cah Ayu? Terbayang-bayang wajahmu lho Mas. Tak kira. Asem ki bose. Jare urung dibayar. Ini rada dadi ngopo? Iya Mas. Ini sing penting awake dhewe sesandingan ya wong ayu. Moga-moga dadi mimilan mintuna atut runtut sak laminya. Amin. Nano nano. Datan kengkang sak rambut lamun. Ini tasrit toh Mas. Biarpun jauh tapi tetap dekat di hati. Heeh. Nah, bahasa Inggrisnya when in the sky shining the star. Apa kuwi? Lek garenge angel lho, lek wis iso bahasa Inggris iki. Eh Pak Mas, mengko anu Mas iki tambahi 500 ya. Ora dadi ngopo? Iki ora golek tambah-tambahan. Ora golek tambah. Kita ke sana ya Mas. Oh, kebalik masalahnya lagi. Ibu-ibu yang di sana itu pengen tahu yang bersuara tuh yang kayak apa gitu oh, loh. Oh iya. Dari kejauhan itu kelihatan ganteng banget. Oh iya buat ibu yang baju putih, masnya pakai baju coklat dan yang pakai baju biru, ujung siang gitu. Dan juga tentunya yang pakai tisu. Eh? Pakai tisu. Urung tekan apa-apa nek sangune tisu iki. Lah aku ki wedi nek ndang dudak loh, Mas. Neng layah lambah lambah. Ayo. Pindo mimi amin tuno kaya cengkoke karya lho wis wis. Aku ki pengen variasi kok Mas. Heeh. Nek ora nek gregelan iki ora penak. Lah iya. Jare bose lho ya. Cengkok ki yo neka-neka kok cengkokmu kaya ngene kok cengkoke Epa ki rada kasar meneh. Heh, kasar ki mene kasar ki Epa ki jan. Yo kudu cek enom kok ya. Lah iya, gandeng aku wis tuwek ya putu. Umpama macan ku yo lagi luwe-luwene. Heeh, kuwi ra dinyang sing. Nek umpama macan ki kudu macan kok. Apa Mas? Kethek anoman. Ah, malah. Nano. Nano nano, maka. Sitir lan wong bagus. Kita tau Mas? Oh alah ini lagi kok ya tekan jajar lan wong bagus banget. Aku gak pusing Epa ya Mas. Titan nono kok enak Epa nengerek kok aku tak ganyang. Wong ya ki
ayo bareng Nimas. Ngono kuwi sosok penyanyi kuwi ya ngono kuwi kok Dik. Merasa jerles awake dhewe koyo ngene iki ora seneng. Aku ngerti nek Epa ki lagi enggak suka sama aku, Mas. Lah yo. Biasanya kan Epa itu gandengnya sama sampean. Dadi ngerasa koyo ngono niki aku karo Yati ki ren apa-apane. Ora ren apa-apane lho, Pak. Lah kok aku dihapusi lho. Lah yo. Lah rasa ngalor kuwi. Emos ki wis ora iso nganti-nganti kok. Ga iso. Pak. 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 Maaf ya. Lah iya. Sip. Awak dhewe iki tuwek rada tuwek tapi enak ya, Pak. Sido asih be. Praya. Mas Bokel. Iya, Bung Ayu. Ini berhubung ini hari ini ya bertanggapan, kita enggak boleh guyon ya. Kita harus serius nggih. Loh, ora dadi ngopo lho Bung Ayu? Berarti laku yang jangan mau ya guyon gurah ya. Andekno koyo e panesu. Lah ya rasane nesu lho nene iki koyo ngono. Ayo rene, ayo rene. Ayo golek. Ayo aku golek nggon, Pak, golek. Golek es kok rasa golek nggon. Wong yo ngelak. Lejeng siang, Bu E, yang Utin, Ci, yang Kakung. Ti Cianjur. Pun. Engke aya lagu-lagu bernuansa Sunda. Heeh, Putrat Manehna, Kalangkang, aya. Heeh. Amun badhe nyanyi? Biasa. Sunda tenaun-naun. Heeh. Badhe ki mau basa alus iki mudeng ora kowe iki. Mas, pengko dihapus e pameneh wengko. Ma. Oh, nggih. Mawar bodas. Aya, heeh, kecewa ya. Apa meneh? Ya. Das bundasmu wini, mawar bodas kok das bundas iki lho. Mawar bodas, nggih. Nanti dilanjut dulu bahasa Jawa dulu ya, Pak ya. Nanti kita spesial nanti yang dari Cianjur, nanti kita persembahkan lagu-lagu bernuansa Sunda. Akang Haji bisa. Heeh. Sing sempat kan dong. Yo diaturke Setyo Tuhu. Aku kan setia satu bu. Selamat
atur dumateng para lurah bapak ibu kang satu menar mantan sebab siang sebelum kagangan semeta senawi laras campur sari jelas nada ugi tak kantor kagem Mbak Sri Winardi ugi Mas Marsito dan juga tentunya main-main Adi Nur Cahyo Pambudi monggo sebab siang sebelum kagangan kene panas kok, Dik. Oh, kalau panas. Mulo aja cecak-cecak Eva lo. Yang nyanyi Mbak Eva. Oke, nanti diatur, oke. Siap. Eva ini lovers Indonesia. Renyuh, cok, ngatur, dua, nusut, daya, perlengkapan, baik,